panjang doko capanipun Juluhur kawibawane Gemang Eripa Toto Kerto Dasar Katon Raharjo apa kang kanggo tandha telah bukti lamun negara Ngamarta negara kang wis katon rejo para kawula tani tansah mungkul girira sami angulah tetanek budidaya dhateng agenging piwedal bumi ketenaman sami tinupuk-pupuk rinabuk-rabuk kacondongaken kalayan aliraning tirta pamriye aja nganti ana kedaden sifating menungso kurang sandang lawan kurang mangan najan to ingon-ingon apa nang raja kaya bebek ayam lembu mendo meso yen kaya jamen injing sami anglar dhateng saben pangonan menawi setengah nem sonten raja kaya sami wangsul dhateng kablat sewang-sewang apa maneh kananing para nang kudu kriya gundagi gerji sayang wong mrangi gembrak wong matri bebakulan kang sangka liya praja kang sami centak kurak yen diogo akeh kauntungane nganti ora meneh menyang tanah padunungane sampai kanggo nyukupi sikep lawan rabine sami boyong sakadang tamile sami ento karo sami pindah panti nganti ana bebasan nadyanto adala ron sasuwe adala kayu saceklek ya wis katon sampe sandang lawan pangan ana purwaning carita kocapa sinten ingkang mlebu dewa keprabon Ngamarta ana praceka Suredrano prambatane kayu pawogo prasmening widodari ana endang-endanging piyayi wadon ana paraping pandhita suning raja sundul paring bapa gancang paring juru sinten ta sinaka ingkang jumeneng nata agung jejuluk Mahaprabu Kuntadewa yoga pinaringan dosa kekasih dosa tegesing 10 kekasih jejuluk uga pinaringan jejuluk Sang Prabu Derma Kusuma Derma Wangsa Yudhistira Jaka Satru Guna Talikata Jawi Jakangka pranata panjenengane Sang Prabu Kuntadewa satunggaling ratu kang andarbene wates sadar longgar madhep mantep trima riman sujud marang dewane ana ya demu ana becik ya demu dasar panjenengane Sang Prabu asifat berbudi bawa laksana ambeke apara merta nindakaken tanu ita sara ita dana ita lire sengseng angulah kasutapan remen angulah kapandhitan karem angulah kaprajuritan
dasar marsudi dhateng reng tata krama suwijining ratu ingkang angaguna miguna tanatos kendhek gunane jalma liya tur nindakna sapa beda dana denda luhur panjenengane Sang Prabu anatos mungkul-mungkuli senajan andhap panjenengane Sang Prabu tankengan kaungkulan adene to dermaning Sang Prabu Kuntadewa asring paring sandang dhateng kawula alit ingkang sami kebuda asring tedan dhateng kawula ingkang sami kuwe asring banyu wong kasatan loyani kang ketelaan ngayomi kang kepanasan mayungi kang kaudanan nekeni kang klunyon ngobori kang kepetengen badhe bingah sagung kawula ingkang samya susah mulyakaken ingkang pejah kusabani ingkang sakit pramila warga Sentana tansah ajrih asih dhateng panjenenganing Sang Prabu mandhar kathah para raja para ratu saking litu negari yen rikala mangsa samil asok grondong mengar-ngar peni raja peni guru bakal guru dadi amrih panungkuling raja boten krana dilebak Bandawala perang angin kayunyun pepoyak saking gedene kautaman nganti ana bebasan kang adoh padha tumiyung ingkang celak sami kumangku senajan to mekaten panjenengane Sang Prabu Kuntadewa menungso bloko mila ing lebeting cariyos panjenengane Sang Prabu Wiya Siniwaka wonten ing Sitinggir Bina Turata pinarak ing Gampar Gita pinalipit sarwa kencana remek babon prakudani gina jebak kasturi sinebaran sari-sari dasar Singgasana pinalipit kencana rukmi katritis kinten belian saklingsi gedene sinten kok ingkang tan ajrih handunu tandunira Sang Prabu yen rikala Siniwaka nganti ilang kamanungsa ing panjenengane Sang Prabu Megata tinun saking Mandrawa kados dene Sang Hyang Darmajaka ingkang langlang bahwana dasar kinayat para Badaya Sriki ana bocah cebol bocah cemani bocah buli dan cepet kandungan percobaan ingkang wonten kanan kiri liwa Sang Prabu ingkang sampun ketinggal melok wedanane mangun payu darane ingkang sami nyangking upacara keprabaning pasewakan nyangking payung agung aruna payung agung tunggul naga daya dalang sawunggaling daya dalang warta sejati grudru mas grudru wonten kanan kiri nira Sang Prabu hadene sinten ingkang pinarak wonten ngersaning Sang Prabu menika mrangka dalem kepatihan Patih Tambak Ganggeng asmani ingkang sampun ngapurancang astanira sira tumpang suku nira lenggah den angungaken janggane nganti kaya kajum batur bangun bonake kadulu nganti anyar respondo
tak gandeng Satrio ing Jodipati kekasih Raden Werkudara asmane gugur ora liwat jenggurung ora gerung jenggurung sena ora medani nanging atresani pengking ngira Sang Prabu penenggaking Pandhawa Raden Arya Janaka asmane sawenge ngira Raden Janaka Raden Lekura Sedewa asmane ingkang wonten sawenge ngira Brantasena para mantri bupati ingkang sami seda katon nira katon aben
jagat Sanghyang Binatara Dewa ya Batara mangku marma sun piji ana ing madya Paluambi kaya parang sowan kira apa winatu Raharja tambak gandeng sowan kira jajal matura kang terwaca ana ngersane pun kakak lan bagya sowan para tambak gandeng manis atur lira rangka nata asta kanan asta kiri muncul paling puncake roto Gunung kasihian dawuh jeng dewoji saderenge dawuh dalem rumentak wonten ngersa-ngersane dhateng ingkang rayi patih Gandamana ngaturaken sembah pangabekti ugi kunjuk wonten sahandapipun pepodo ya tak tampa Gandamana ora liwat pengistawanipun kakang uga enggal ditampakno Gandamana Gurawalam penampilanipun ingkang rayi kula tampi asta kula tekalih bingaing penggalih mugi dadosaken kacencan wonten pucaking rikma mugi dadosaken jimat ingkang langkung paripih jendeleji syukur mangayu badya tambak gandeng menawa sowan para kanthi Raharja kepenakno anggon para lelenggahan yo adi pun kakang daasun berbagi marang adiku Brantosena adi seno apa ya winatu Raharja adi sowan para jajal matura ana ngersa-ngersane pun kakang lan bagya sowan para adi mangun jurang mangun juring bodhekwa asibar dodo malangkung kalira gasir swaraning senolir kadya omang sing obaro Ibukun aku deku barep punta kakaki adikmu Sena ngaturno berbagi marang barep punta kakaki ya tak tampa Sena ora liwat puja pangistawanipun kakak ya uga ditampanono Sena dak pundi ana bunbunan uga dadekno jimat selawase ngaurip kunta kakangku kepenakno Sena anggon para lenggan ya ora kurang-kurang berlenak anggon kulungguh bareng kakangku Janaka apa ya ganti Raharja Janaka sowan para ana ngersane pun kakang jajal adi matura kang terwaca ana ngersane pun kakang lan bagya sowan para adi nggih
Kakang Prabu ingkang rayi Janaka ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahadapipun kepada ya Janaka dak tampa pangabekti para ora liwat adi pengestawanipun kakang yoga ditampa nono Janaka kula tampi asta kekalih bingai penggalih kapundi wonten mustaka kacencang wonten pucaking rikma mugi dadosaken jimat ingkang langkung paripih Koko Prabu ya kepenakno ya adi Tekura Sedewa apa ya kanthi raharja di sowan para ana ngersa-ngersanipun kakang inggih Kakang Prabu ingkang rayi nakula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandape pepotok inggih Koko Prabu ingkang rayi Sedewa semanten ugi ya tak tampa di ora liwat puja pangestawanipun kakang adi uga ditampanono Gurawalan penampinipun ingkang rayi inggih Gurawalan penampinipun kang rayi mugi dadosaken jimat kayu anane ingkang rayi kepenakno ya anggon para pinarak anggon para lenggah inggih kakang boten kirang-kirang sekeca anggenipun rayi inggih kakang boten kirang-kirang sekeca anggenipun rayi pinarak tambah gandeng kejabane saka iku tambah gandeng sowan para adoh dak awe-awe cedhak malah sun raketaken aja ngira tambah gandeng menawa panjenengan ingsun arsa ngajak kumpul bujana dedaharan kang krasa nikmat jeneng dodol kang digoreh rasane pun kakang arsa paring makuta kang agung rupane curiga kang lanjap pamone kang istijab mandiri ana bebasan adi lentang kayu sinawat balang kayu tangeh lupute tinimbang kenane apa ora kaya mengkono yayi mengsowan para bakal sun ajak yaiku merupakan bab tata rakiting praja adi apa ora kaya mengkono tambak gandeng Mas Bendaraku Dewi Dewa jagat sangyang binatara dewa Yobadaya Jeng Dewaji Samendang Pinara Sasra sayuta lugute kolang kaling ingkang rayi tambak gandeng boten badhe angajeng-ajeng keganjaran ingkang badhe dumawah karana menapa sinuwun keganjaran ingkang sampun kula tampi persasat kados dene iline nerpada tebih dateng aku celak malah boten kiyat nampi saking agenge keganjaran namun benjang menapa sinuwun ingkang rayi saged atur pepulih dateng Syekh Pilasani sinuwun nuwun sandika dawuh kula nuwun Koko Prabu rumangsa bapa pamikiranipun kakang adi wektu iki apa to ora ana kang para aturake marang pun kakang bakalane pasewakan ngamarta wektu dina iki jajal katura pun kakang marang pun kakang adi yen ana becik yen ana ala aturna ala yen ana becik adi mengkono ya atur becik aja kongsi ditambah-tambahi bakale pasewakan ngamarta dina iki
Mas bendaraku dewi menawi panjenengan dalem ingkang sinuwun-nyuwun katerangan bab kawontenanipun pasewakan ngamarta dinten sakmenika wonten sesebatan kosok wangsul najanta panjenengan dalem ingkang sinuwun ngawontenaken bebingah nanging dumawah kosok wangsul menapa dene ingkang rayi patih tambak gandeng amriksani muruk muncaring busana busane sagung prasentanana para praja ingkang samya pating kepyar pating kepyu kados dene puspita ingkang anjlah wonten madyaning taman lupa kawontenan ingkang kados mekaten menika napa boten saged nambahi bebingahipun Koko Prabu mestipun kasinggihan nanging sareng ingkang rayi patih tambak gandeng amresani panjenengan dalem Koko Prabu rumas kula kok Koko Prabu menawi panjenengan tumuju mendel pindha dening Sela yen mening kados dening Tirta tigang perwatangan boten kersa ngendika ingkang andadosaken gampenging penggalih menika menapa sinuwun kok lajeng panjenengan dalem ketingal anggrok ing pekolatan nuwun sandika dawuh kawula nuwun sang saya dodro noto ing negari Kamarta panjenengane Sang Prabu Puntadewa dupi kasengko aturipun ingkang rayi patih tambak gandeng jumlaning penggalih kados dene Lata ketahu Tirta Lirata kayu abu ketanu ketendang Tirta banyu Lirta dhewe kayu abu kang katempo ombaking waring ana silma kambal jroning nala Sang Prabu Puntadewa boten wonten ingkang dadosaken gampenging penggalih namun Sang Prabu menggalihaken ingkang raka Sri Narendra Bathara Trisna uga sampun dangu boten kersa telik sambang boten kersa rawuh wonten negari Ngamarta bila yen rina tansaya krasa kagem saya krana kagalih saya hanggarjita ing tiasing kalbu dangu boten dawuh mahan dawuh dawuhe nganti ana teka arum memantis ana netra kanci Asta lawan Karna
dadi kegolonganing carita. Jeng Dewoji menapa toh ingkang dadosaken gampeng ing penggalih panjenengan dalem Jeng Dewoji ini ya adi pun kakang iki yaiku mikirna bab kananing kakang Nalendra Bathara Trisna uga wis suwe ora telik sambang menyang ngamarta kene lho iku lho adi sing dadekno pamikiranipun kakang ana apa pun kakang yo ora mangerteni apa sing dadi sabab musababe nggih Jeng Dewoji menawi pekaten nggih sumangga sekecone mawon dipun nyatakaken wonten nggih menika wonten kakang utawi Nalendra Bathara Trisna mriku mawon sekecone wonten sekecone terus kira-kira ya apa seno ya penake yang nang Diwarawati kaya apa kabar karusanane jeneng kakangku Janaka kaya apa Janaka inggih Kakang Prabu ingkang rayi derekaken kemawon ingkang rayi derekaken kemawon dereng dalu Sang Prabu anggenipun wawang sakdo kesaru wonten jawilipun pasewakan kados rawuhipun inggih menika Reksi Begawan Abiyasa ing kanca batur piyao batur piyao kanca minggiro kanca mumpung bendaramu isi ana pepak ana pasewakan minggiro pia ya dinteni ya dia ngangge Abiyasa manggon cepatno bojo trenan piye ya Abiyasa iki Pak ngopi bae ya nek sangu tapi nek kurang banter Pak cukup Pak aku eta Bromo ke pun sembarang wis nabi Abiyasa mah walah mangkliru Janaka saiki kliru Abiyasa Ampuna Eyang Resi Abiyasa ingkang rawuh wonten salebetipun kanging sabetipun pasewan ngamarta biyo
kados rawuhipun eyang abiyasa napa nggih kanthi wilujeng eyang saha rawuhipun eyang abiyasa ingkang putra wayaya ngaturaken sungkeme pangabektian iya ya nak iya nak iya tak tompon ngabektimu ora liwat nggih pengestine pun eyang uga ditampanono inggih yang kula tampi atur kalih kapundi wonten pustaka kacencang wonten ing pucaking ugi dadosaken jimat ingkang langkung paripih yang inggih yang ingkang putra wayah Janaka semanten ugi yang ngaturaken sembah pangabekti iya Janaka iya nak iya tak tampa ora liwat puja pangestawanipun eyang uga ditampanono Janaka kula tampi astaka kalih yang kapundi wonten pustaka kacencang wonten pucaking rikma mugi dadosaken jimat ingkang langkung paripih ya syukur menawa putu-putuku kabeh iki padha slamet ya syukur bagi kakekku abiyasa endi tanganku kakekku abiyasa kok gawe enak iki marek putumu sena ngaturno perbagi kakekku abiyasa iya sena puja pangistawanipun eyang nak uga ditampane apa sena tak pundi ana bun-bunan tak cancang ana dukune rambut uga dadekno jimat selawase ngurip kakekku abiyasa iya sena syukur bagi ya sena syukur bagi nak iya yang ingkang putra wayah ngaturaken sembah pangabektian inggih yang ingkang putra wayah sadewa ngaturaken sembah pangabekti iya nak iya nak lho ngene iki lho bungae pun engkang iku siji guru ditapa siji ngaturna bekti siji guru ditapa siji ngaturna bekti bungae pun eyang ngene nak ya pun eyang rawuh rene mangna siji pun eyang iki sambat nomor loro pun eyang iki ya uga wis suwe ora nate sambat menyang dewa menyang yaiku ngamah kok mestine lho nak mestine kok dipek benere ngono dipek benere putu sing sowan nang gone eyang kok nang pun eyang kok mestine iku ngono mestine tapi pun eyang iki ya uga mangerteni nak dadi ratu iku ya ora gampang akeh sing dimong wong sak negara sing dimong mulane pun eyang sing ngalahi sambang tilik rene nak inggih yang matur suwun ngene ya nak ya sliramu kabeh iki melak arsa nang Diwarawati lak ngono aja nindakno dura nak ya aja nindakno dura pun eyang jane ngono ya wis teko ket sore mangi nak wis teko sore mangi tapi wong jenenge pun eyang iki supaya ya kuatir menawa di orang nyocoki marang anak putuku kabeh mulane aku wis suwe ana jaba ana wis suwe nak wis suwe pun eyang ya uga krungu nak apa sing dirumpaka iki mang krungu nak sliramu lak
arep sambang nang Dewarawati lak ngono ya. Lak ngono sih. Nggih ya. Janaka ya setuju. Nggih ya. Ingkang putra wayah nggih ngaruju iyang. Sena kaya apa? Yo aku ya setuju kakekku abiyasa. Nek kula sedaya nggih ya kula nggih. Kula nggih derek. Nggih ya kula nggih derek ya. Kene nak yo. Kene. Sakjane ngono nak, sakjane. Sliramu kabeh iku tibake pentingno Bathara Krisna. Ora tidak sambang menyang pedepokanipun engkang ananging sliramu kabeh nang Bathara Krisna. Iki keliru sak bener-benere nak, keliru sak bener-benere. Kene nak yo. Nek sliramu kabeh iki nganut pernatanipun eyang bakal mulya nak, kebeweking bakal mulya nak. Kene Bathara Krisna dinane iki wis mimpang teko angger-angger teko jalur cuma teko jalur nak. Bathara Krisna iki nek siramu kabeh nganut karo pun eyang gak ono nang Wiripati. Bathara Krisna wis metu. Bathara Krisna dinane iki wis metu, ora ana Dewarawati. Malah nak dewa dinane iki ngruntuhno wahyu nak. Lah mulane para putra wayah Pandhawa iki ora dikabari karo Bathara Krisna. Mergo kalamun dikabari nak ya Buma lak gak uman anake Krisna lak gak uman wahyu. Mulane Krisna iki gak ngabari pun eyang nak sing ngerteni pun eyang nak. Kene nak ya. Lamun sliramu kabeh iki nganut karo pun eyang. Saiki ayo dherekno pun eyang. Yaiku upaya upadi anane wahyu sing diturunno karo dewa dinane iki. Lajeng Ngamarta niki lak suwung. Lho ngene. Sadurunge ya iku ninggalno Ngamarta. Ayo yaiku gawe calon ratu. Gawe calon ratu. Kuntadewa ya duwe putra. Janaka ya juga duwe putra. Sena ya uga duwe putra. Kari Lekura karo Sedewa sing durung duwe anak. Nah, iku kabeh dicalonno. Nggih menawi ngoten yang ingkang putra wayah nggih nyalokaken ya. Iki yang ingkang putra wayah nggih nyalokaken, aku yo nyalokno. Bengkawu aku yo kenek yo. Kenek. Tapi pun eyang sing gawe keputusan pun eyang gak kena diganggu gugat lho ya. Wah lak gak enak ngene iki. Lah kali gelem ta ora nek manut karo pun eyang bakal nemu kabejan jati bakal. Nemu kabejan jati. Ya wis. Saiki nek ngono aku nyalokno nggih yang kula nggih nyalokaken, nggih yang kula nggih nyalokaken. Ya putu dewe ya duwe anak. Menggah putra wayah jenengan ngoten terus pundi ya anakmu kok calokno ratu. Lah Kuntadewa wae kate ninggal kraton Ngamarta. Kate disuwun kok. Kacang iki gak ninggalan jalan. Kacang gak ninggalan jalan. Anak ora beda ora adoh karo kelakuane wong tuwa. Pun eyang yo gak setuju. Bolang kok cepet ya iya nek gak dicepetno gak tutup-tutup iki lakone duwa. Nang perang. Ingkang putra nyalokaken yo gak apa-apa. Iso Janaka nyalokno anak. Iki ya ingkang putra nggih nyalokaken putra kula. Yo Janaka nyalokno anake. Lah Janaka iku wong tumis. Angger ana arek wedok ayu weku. Bojone Janaka gunung ana, desa ana, kutha ya ana. Anake dadi ratu gak tinggal, gak kober ngatur negara tinggal gendaan anak. Lho niku kok ora bujen. Makare aku siji iki dadi pengkawi yo gak apa-apa pengkawuh. Anakmu
dadi ratu. Lah wong Sena iku sifate kaya ngono gak kober. Tentrem negara iki rakyat dikongkon susuk wanyane bejat negara. Sedeng ngono ya ayo bunjare lak ya wis bayarane wis entek ae. Yo gak kenek semono Sena. Saiki ngene sih. Pun eyang duwe calon ratu putra wayahmu Gatot Kaca. Inggih yang wonten dawuh yang siku sih wong sing mlebu bisa mlebu dijane buyan lha iku lamangun diwangsa iku iya mangun dosa jomblo nggih Doro diatur mlebu karo buyanah boten enak ayo jomblo mlebu jomblo mlebu inggih menawi wonten ingkang jomblo itu melebet wonten salebetipun pasewakan ngamarta. Iki enten apa sakjane? Kene jomblo ya. Sing ngongkon rebu jane aku lho Kak Mbah. Iya jomblo. Kene jomblo ya. Riko bakal tak mulyani. Lah maksude Pak Mbah. Riko iku labur-labur marang putra wayahku ya anak aku barang. Mulane aku arsa yaiku bales nang Riko jomblo. Lah maksude Mbah. Riko kata jembrana ratu nang gone ngamartu Mpun guyon. Boten pantes. Wis tak jomblo nganut aku. Iki ta Mbah. Iya. Kensik dadi ratu niku napa enak ta Mbah? Enak. Dadi ratu iku menang rentah, menang ngongkon. Nggih pun nek ngoten. Wis saiki Kuntadewa wis mudhuna. Wis gak buyar-buyar, gak tutup-tutup lakon iki kok. Wis tak mudhun. Nggih ya. Ayo Janaka. Janaka kene Janaka. Nggih ya. Wis ayo jomblo. Wis kuwi. Teng pundi? Ya kuwi wis lho kuwi. Gak perang-perang itu, ngomong wis gelkate mune itu bisa deh, ngeri perang bisa. Kesuwen ngomongnya. Sing marian ini lambe, susuan lagi siki yang ngono, gak iso perang ngomong tok ae. Wis saiki tuku kabeh. Ayo derekno pun eyang bakal mulya kabeh putuku besok.
Iki kaya putune lo kadut iki. Nggih Gusti kula Gusti. Iki kaya Gatot Kaca iki nggih Gusti. Kula Gatot Kaca Gusti. Saiki ngene Reyang sing dadi ratu. Lah Reyang sing dadi ratu seje aturane. Terus pundi Gusti? Ya sing enak-enak sing apik-apik sing larang-larang iki ayo dikadekno wae. Wah nggih mpun ngoten Gusti, pun ngaten Gusti. Pos pundi negari niki dipun tata kanthi sae ngoten Gusti. Nek ngono jaba negara sing jaba kalih mlebu, sing jero kalih metu. Kate ana sing wani nglebono wong teko jaba tanpa oleh izin aku. Bakal tak bacok tak enggok-enggokno kok kejem. Iya. Sing dadi ratu aku dereng tangi sang mangun diwangsa anggenipun renebakan kalian para putra-putra Pandhawa sampun kesaru gegere Tamtama Jaba wonten utusan saking Kerbelomane utusane Sang Prabu Brahmakala Patih Brahma Yaksa ingkang marak sawan Gusti ingkang abdi marak sawan Gusti. Ingkang abdi marak sawan Gusti. Gusti Patih Brahma Yaksa Gusti utusanipun Gusti kula Sang Prabu Brahmakala Gusti saking inggih menika negari Terbelomane Gusti ya kepenakno lemu lungguh jenengmu sapa Patih Brahma Yaksa Gusti Brahma Yaksa inggih Gusti kasimikan dawuh Patih Brahma Yaksa napa leres Gusti menika keraton negari Ngamarta niki negari Ngamarta napa leres Gusti yo gak salah olehmu sowan gak salah iki negara Ngamarta iki diutus Ratu Gusti Mulapo diutus Ratu Gusti Mulapo inggih Gusti ingkang Adipatih Brahma Yaksa dipun utus kalih Gusti kula Prabu saking negari Terbelomane dipun utus nglampahi putri boyongan Gusti putri boyongan terus apa sing kok karepmu jaluk putri pira siji loro sampai niko jaluk waton pantes waton cocok tak pariki tak kekno ngeten Gusti wonten negari inggih menika Terbelomane wekdal dinten sak menika kenging kepelek Gusti enjang sakit sonten pejah
sonten sakit dalu pejah boten saged pun ya jati wiluni menawi boten boyong inggih menika putri saking negari Ngamarta Gusti boten saged pun ya jati wiluni Gusti kula Prabu Brahmakala menika tasih Jaka Kumala Gusti tasih Jaka Kumala lah terus karepmu boten wonten ingkang dipun kersakaken kalih Gusti Prabu kula kejaba namung garwane panjenengan Gusti garwane jenengan Nini Dewi Mula Gusti Nini Dewi Mula kang ngono kok niku gak kula werta adol ribu mula iku ngono wekku kate kok jaluk iku wekku iku ngono monggo liyane ngono ya apa oh boten Gusti kirang sekedhik boten Nini Dewi Mula boten kersa Gusti boten aja dikeki nini tak mula ngono ae kon upama roh bojoku ngono gumoh kok bojoku ngono elek boten ngertos Gusti Bapak ingkang dipun kersakaken Gusti kula Prabu Brahmakala namun Nini Dewi Mula Gusti wah gak ngono iki mang Jaba gak ana wong gak ana mantri bupati tak kaya apa jarene wah mbah besok jange aku dimodel pun kaya ngene wah Bilbon loro pantidak aku areh mangun diwangsa wonten kedadosan ingkang kados pekaten menika boten paring dawuh sang mangun diwangsa sang patih tabrak ganggeng amri sandi kawonten ingkang kados pekaten menika cacut tali bondo Rakyana Patih Rama Yaksa boten katimbang panjang malih kedugang saking wikit tepak kenging cengelik Prapatih Pragnapatih Rama Yaksa tiba mungkurup wonten sak ngandhape meja warna dereng ngantos tangi sang patih Rama Yaksa sendal mayang kabentuk dateng tengah alun-alun negari Ngamarta
ngerti Bapak Gantung kok sing hati-hati. Sujana seneng nendriya wong anom nyangga olunge ala becik sinebut jalma kang utama. Wah kurang ajar wong Amarta. Kurang ajar wong Amarta. Gedhe cilik enom tuwa ora duweni subosita wong Amarta. Sapa kang dadi asmamu? Sapa kang dadi asmamu? Apa pangkatmu? Wani ngajar kananku kaya dene ngajar raja kaya. Sapa jenengmu? Sapa jenengmu? Jaluk mati ping pira kok? Jaluk mati ping pira kok? Aku iki ora patih tambak gageng aku. Patih tambak gageng. Apa sing dadi kelumputan aku? Kok nganti sliramu ngajar aku kaya dene ngajar raja kaya. Apa sing dadi kelumputan aku? Lamun sliramu ora iso ndolongno apa sing dadi kelumputan aku? Wah, bakal tak jejuwing sliramu. Bakal tak jejuwing sliramu. Sliramu kok ora rumangsa menawa duweni kelumputan. Awakmu iki nang negarane liyan keplok tangan gedruk sikil ora duweni duga. Apa meniku ora labu? Apa ora luput meniku? Brahma yaksa apa ya? Ya aku patih Brahma yaksa aku. Patih Brahma yaksa aku. Wijil sangka terbelomane aku. Sliramu gelem balik ya dina iki. Ora balik ya dina iki. Bacut oleh ya bacut, ora oleh ya bacut. Menawa sliramu tak gelem balik, wah kelakon tak gawe sungsan buwono awak. Tak gawe sungsan buwono. Sliramu wani karo patih Brahma yaksa. Wah, ngelamat dadi sulame kubur bebatanmu kok. Wah, moro tangan dadak iki.
kabeh wayang iki. Iya man. Ketok isi kiri dalang wis pegel nule Bagong. Wayahe. Sing istirahat. Sampun. Iya man. Terus karena pripun ya apa? Wis dromon ki sore. Dromon tak saya wis nglingkap kabeh kaya ngene. Masalah kepetala ya. Ya. Ayo dilipur man. Wong-wong iki sing melayani pembulutane sing padha rawuh iki man. Iya to Le Bagong. Ya idep-idep dalange ceke glojoro sikil lunak ya. Iya man. Ya wis ngono. Sing durung ana sing jaluk aku tak jaluk Din. Aku tak jaluk Din. Tidak mboten dugi ya. Nanti arek mari iki dhuwit mulih ta. Kelakuan. Mari dikek dhuwit mulih dhisik. Tidak izin lemu soalnya. Panjake burung bayaran lho niki Din. Panjake sik burung bayaran iki. Ya sumpun Bu man buka iki kok mesti tak turke sore mangi. Wah aku sore manglo. Wis matur nang Abah Wasis, Pak. Niki tangke injing nek buyaran wayang niki, Pak. Niki mangke bayaranipun matur sembah buku tak kodok dulu. Mboten apa-apa mboten seragaman kok. Iya wong Abah Wasis gak seragaman. Berarti tak katut lek ngono. Gak katut. Iki dalang Samsuli dalu iki rontok anggak titik. Tidak boleh Rontok sombong titik. Panjake luwak apa jenenge? Dalang komandan kok Abah Wasis, dalang kondang Basikin muncul video dalang kondang itu biar ya Allah bersosok kenyek mulanya berpikir ada sombong titik dalang sabur atau sombong titik dikancani dibaturi karo Abah Wasis, dalang kondang Sindane berbobot, sindane berbobot. Aku sing tak ini yo Dinda, malah yo gak sampe eling. Gak berbobot soalnya. Aku dipegat karo Dewi, tak telepon Dewi yo. Wi tiba ya apa wi? Ngapunten Pak, kula sampun isi ya wis.
Aja bela aku yang murah wis gak apa-apa. Ele dinde kate ditilat. Iya. Malah, ayolah. Gawekno kepeling lah. Wena lah. Kene kepeling. Kepiling lah. Ya kur kepeling. Gak salah siji. Wong bayaran kabeh kok kelali. Kula dereng kok. Kula dereng tidur lah.
Konten tentang hutan monggo mriku. Ayo Mas Dur, mosok wis entek duwike rek. Tak susui. Turu tak entek duwike. Tak susui nek wong Kumpul gak payu. Kumpul gak payu. Heran Sultan delok wayang gak sanggup malah apa bunda. Ayo Mas Sultan. iku lho raga-raga. Rogo apa ngukur-ngukur gatel. Ya lek korek. Cerita Lho. gala-gala pokoknya. Gala. Ora ya lulus e masalah rek. Angel. Ceritanya Aprilia. Terus jaluk lagu sembarang wis. Nggih wonten pamundutan iku wau. Gala. Gala buka gambang. Buku gampang gala-gala. Yang sewu niki penggemare Wanyu Sejati rawuh sedaya. Saking Blawen. Ringin kok. Ringin seven di Ringin Sabto. Ngoten. Saking Mancilan Pak Agus wau sama Bogor. Oh dereng. Nggih. Pak Sunyarto saking Prambon. Sing tau nanggap iki lho diteko. Oh nggih napa? Nggih saking Prambon Pak Sunyarto. Oh paling nanggap malaikat sini. Nggih pokoke mari iki nek rabi sing keri lho dipayangan maneh janyatane. Oh nggih Pak Wito nggih rawuh saking Mancilan. Pak Pandi nggih rawuh. Nggih sugeng dalu Pak Wito Pak Pandi. Nggih. Mugi paringi pinaringan rejeki ingkang barokah halal limpah meriwah. Ampun. Ya ampun. Nggih, napa Pak? Lewo gala-gala lewo. Betul ringin Sabto nyewer. Alhamdulillah berarti sanggup Mang. Ngono kamu betul jago ngono duwike. Nggih, sawu sedaya. Ayo Pak Suli, Pak Abdul Budi nang direk. Gak perlu suara Pak Abdul Budi, Pak Suli teko ringin seven. Oh niku wau sampun. Masalah 5.000 batungan rek. Kilo. Mboten apa-apa Pak monggo. Ken kula Disusui apa roki lho, apa roki sangu tak gak Pak. Oh ya baroke nggih jelas sangu lho. Wong niku kandel kok. Pokoke lek nantung ben kate gak nanggap Ayu Sejati tak bungan utang sedina suwengi. Oke itu kan rusuh kok. Ya dipun lagasi rumiyin nggih. Nggih monggo pinang kali sekar napa niku sing dhisik. Lewo. Lewo. Gala-gala. Monggo. Kali jembuten mawon di karo ngadeg di joget pokoke dikita di Nggih. Berkah kemanten pada Wanyu Sejati.
sudah ku menanti lelaku kasih, ingin rasanya rindu di hati. Oh jangan kira rindu segala-galanya. Jangan kira rindu segala-galanya. Oh jangan kira rindu segala-galanya. Sampun matur sembah nuwun wonten pamundhutan tema malih. Pripun? Oh nomor kali saking ler. Yo sewu panjenengan dikengken jumeneng. Niki sinden anyar gres niki, Pak. Saking mriki luar angkasa. Ayo Bututi joget. Jumeneng kok joget pada orkesan ae. Nggih Jadi kula niki boten pantes lho jumeneng. Wala tasih ayu kok Bututi, temen iki lho. Sing jumeneng niki sing bocah-bocah niki. Boten napa-napa cek lega arek-arek iki. Tiang kalih nggih. Bisa kerja Kula kalih Ibu jare. bojo. Oh jolek sakmo ngawur. Kula tak milih sing berbobot. Nggih. Ayo Din. Ya ayo Din, ngatur-ngatur Din. Sekalian Pak Ajar ngono. Kakane anyangan-anyangan Din ngono ae. Wis mari nampa. Kula niki isin kula nyuwunanipun Abang Vito kalih Abah Supandi kangene ati. Kula niki jane isin lho Adek, jumeneng. Ala wis gak usah isin, biasa ngisi-ngisi nih kan. Cilik-cilik niki mawon. Lah nek aku digarene sing cilik kaya angka 10 di. Ayo sing berbobot. Ngene kate ditilang. Ayo Din. Ngene kok ditilang ya. Aladin wong kasengaja. Abah Supandi kersa jumeneng monggo. Jenengan mriki, Jenengan mriki. kula tak Kula garap kali Dinda. Yo. Apa Pandi? ya saya aja ditabus sik jal. Gembeng sih ayah Bapak Di. Tasik perjalanan. Nggih. Dinda nek cek lega atine. Lah nggih. Nek sore oleh udah tunda ta janji. Cacak kula sing saking Uringin Seven iki jane yo. Maju ngene lho. Kapane lho duet. Ayo. Niki tapi panggungnya aman nggih. Aman. Aman. Ini tempatnya Mbah. Kalau aku udah jeblok ketara dhewe. Oh nggih, aman nggih. Ati kaya